Assalamualaikum, ketemu mana di channel masak poso cowok dinner channel. Saiki aku arping gawe bento. Simak terus video ini sampai entek ya, muka-muka kape sehat, aamiin. Bento aslinya toko Jepang, artine panganan bontrot sak lawe neng jero wadah. Saiki bento sering ono di restoran lan warung, yo catering kanggo panganan awan lan ge perayaan ulang tahun bocah. Yuk disimak cara nggawe ini. Resep suka ijo, ndok warna-warni, mie goreng, puding apang putih, lan pitik kentucky mengko tak tulis linken di description box. Yang ngono kui mau caraku nggawe bento sederhana. Sampun kesupen dipun tulak subscribe, like, lan komen. Matur nuwun, wassalamualaikum.